Alhamdulillah iki ngaturke tembang mari kangen. Tegese suwe ora kepethuk, suwe ora pinanggih karo dulur-dulur mapan wonten wewengkon. Inggih menika dusun Gendhis, Purwo Tengah, Papar, Kediri. Tembang mari kangen diaturke mumpung awake sowan ana ngarsane sedulur lanang utawa sedulur Sinara Wedi. Inggih menika Mbah Dongkol utawa Mbah Lurah Dongkol. Sapa? Nggih menika Pak Soliudin saha Ibu Kumaidah, Nduk. Ya. Nggone dalu menika kapor nyata ngregengke swasana ndarbeni wujuding rasa syukur ingkang gedhe awit saka dawuhing pinanganten ingkang putra inggih menika Mas Bribtu Ahmad Arfi Sidik SH. Oh ngono. Bribtu Ahmad Arfi Sidik SH. Oh ngono. Pikantuk panjenenganipun Mbak Serda. Waduh. Iki aparat kabeh. Elvira Revansa Eka Paksi. Oh ngono. Muga-muga Mbak Elvira kalian Mas Bribtu Ahmad menika anggenipun bebrayan dipun pengestoni dening para sedulur kabeh sing padha pareng rawuh, sanak kadang pamong mitra tangga teparo, tamu agung kabeh Pak Yai, Bu Nyai padha mengestoni. Muga-muga anggenipun bebrayan kang putra saka panjenengan Pak Soliudin saha Bu Kumaidah, iki menawa Mas Bribtu Ahmad kalian Mbak Elvira Revansa menika bisa dadi keluarga ingkang tentrem ayem. Atut runtut nganti tekani kaken-kaken dalah ninen. Allahumma alhamdulillah bisa dadi manten ingkang tetela kena diarani wekasan dadi jodoh bebasan donya prapting delahan sakinah mawaddah lan barokmah. Oh ngono. Salam hangat mring kemanten anyar muga-muga Raka meneh berjuang Raka Mas Bribtu Ahmad Mbak Elda Elvira kekundangan ndedonga marang panguwasanipun Gusti Allah lumantar tembang iki mau ya kuwi salam hangat mring manten temanten anyar muga-muga tansah manggih bagya mulya selawase nggone bebrayan yo Nduk. Wong sak mboten-mbotenipun wong tresna kuwi angger linandhesan rasa tresna ingkang tulus suci lahir terus ing batin. Kapor nyata insyaallah mesti bakal kuat godha kuat coba dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah selawase ya amin ya rabbal alamin. Wah tenan kok panjenenganipun Mas Soliudin nika luar biasa. Kapor nyata anggone kagungan kersa menika ora mung awake dhewe tok kang tinimbalan sowan. Iki bengi kingko kejaba Cakra Budaya Rudi Gareng ya ana anakku wadon sing saka Kediri kene. Sapa? Iki wis pinarak ana kono ya kuwi genduk Niken Salindri. Oh ngono.
engko isih ana adikku lanang tak percil si es ya dirawuhke mrene. Oh ngono. Kanggo mangayu bagya dawuhing pinanganten Mas Bribtu Ahmad kalian Mbak Elvira menika supaya tansah manggih katentreman anggenipun bebrayan menika nduk. Allahumma Amin. Rasa syukur ya Yung. tenang sore mau saka kanca-kanca dongkol bersemifam ya karo penjarimu Pak Solihuddin diajak munggah bareng ndonga muga-muga penjarimu Pak Solihuddin sak keluarga tansah manggih seger kewarasan murah sandang pangrejeki mantene ya tentrem ayem selawase usahane pekerjaane ya diparingi lancar Allahumma Ya jenenge Dana Rasa. Gawe senenge warga masyarakat kiwa tengen kene nduk muga-muga berkah selalu tak nyuwun swantenipun Mbak Yu sendur nulodo laku marang Gusti Apa Yung iki? kok kaya ora tau ngonek iki jenenge sinom nyimot iki ya iki Sinom nyamat ya. Lho Mbak Sendur tak aturke Mas Gepeng sing ado-ado saka ngendi ya sampean Tugu Rejo ya Mas? Oh nggih diaturke buat Antok menang. Oh ngono. Yes. Wong agung ing tembang mantan luwih dhisik ya Yung. Heeh ya karo lek-lekan ya ngalah berkah bebarengan. Wong kaya awake dhewe le sambung silaturahmi seduluran kan Mas Solihuddin iki wis suwe kok nduk. Ya. Malah kepara nyata jaman mantene iki Mas Bribtu iki Mas Bribtu Ahmad iki sunatane mbiyen nek awake dhewe sing mayang. Oh, pirangane taun kepungkur. Alhamdulillah saiki wis dadi manten. Aku terus mbayangke kuwi lah, aku jebul mayang wis suwe banget. Iya. Ke zaman Mas Ahmad sik sik dikitan biyen. Ya sendur ya melu. Lho, melu sendur. Zaman sunat kan nyekseni ya Mbak sampean. Maksudnya nyekseni hadir dalam rangka pagelaran wayang dalu menika. Pokok Pak Solihuddin, Kang Garwa lan para putra kabeh dipun paringana berkah, seger waras, murah sandang pangan rezeki. Terus no Mbak Ndur, kaya apa Mbak Ndur? Sing penak lho suarane Mbak Ndur, aja nganti anu lho Mbak Ndur. Iya kayak Pak Pardi rawuh. Aku ndek kene teri jagung. Alhamdulillah. Sampean ora doyan jagung, aku ngerti. Wong sampean kula pesen janggele mawon nggih Manudi. Ya, nggih apa? Nggih pakan wedhus. Nggih apa? Mboten damel tombo kangen. Lah kok ngono. Janggel kok nggih tombo kangen. Monggo, Mbak. Dipakan pitik. Masuk janggel Kepati lestari ya mreng jiwana